podcast, itu stop ini guys. Podcast. Ibu ini melinding-melinding guys. Podcast. Guys. Sebut guys. Guys. Ini sing Pak Randy jere harian piye? Hariane piye iku? Hmm? Wong pira ndi? 7. Wong 7 harian pira iku? Pira nan? Mbok, karo kowe. Antuk kita harian iki gak sepisan. Satu sana mau pek kabeh. Pak Randy. Eh? Ora sepisan piro dino pun. Eh wong ku wong ora gremeng kok. Hah? Wong ora gremeng. Kayak saya lewat Pak. Si. Ya. Si Pak, si. Oke, guys. Motornya nyegat di jalan, guys. Jangan jalan, guys. Jangan motor, guys. Oke, guys. Oke, guys.